Wini sudo jauh ping risangan pojo pinangan tien sekalian. Tapi kang wus ginonto caket kang tinuju. Dinten kang pinilih wulan ingkang sinengker. Pemrapi kuning kang sami mangkun bebisanan kula mantar kang putra sekalian. Kusumane Ngayu Mutia Purnaratri Bagus Irwan Bayu Rahmanto Murwakani genyo sami lita aruf Murwakani genyo sami pitepan ing andasipun warsa kalih ewu 23 mapan wonten ing Condong Catur Ngayug Jakarta. Genipun sami pitepan ing kala wau dadosaken ing raos paling kedah genipun kepingin dados kanca. Dadosaken kamitra anggenipun menuju sahabat kanthi intenipun anggenipun asring pepanggihan tuwuh ing raos katresnan. Anggere boko sak lebeting wandoyo ya pikantuk donga pangestu saking Rama lan Ibu linangkung dari sing kondar wahyu jodoh saking Sang Allah. Pinujun ing Jumat Legi Surya sekawan likur wulan Januari warsa kalih ewu selawe wanci Prabu 8 langkung 3 menit sampun kalaksanan ijab saha kabul. Biri wanci niku tabus dosa langkung 12 menit daup lan panggi. Awam kang sami lumampah enggenipun sami ngadi basa ingkang sarwa endah. Saya jaket genyo lemaku pinangan dan sarimpit jumurung pamuji saking protamo singedan akhiripun kalaksanan dawa panggi mugia akhiripun badhe murwakani gesang alami brayan mangkun bali wisma pikantuk wahyu jodoh kang sejati ngantos sak laminipun gesang wahyu jodoh ingkang leres ugi leresan gil ingkang pikantuk ingkang tersan putra putri kang soleh solihah babar keluarga ingkang bahagia sejahtera lahir dan batin keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fid dunya wal akhirah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Amin. Lenungan lumampah sini kepengen diturun apa pagi yang